tone pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nengga sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi ala salah sati wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Bagawan Durna. Kowe wani sekecap benda sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajate gedhi bal 17 wong arek nyala mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu ki ora ngilo karo githokmu, ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabiki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone, ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodoh karo sing gawe urip, ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene, jodoh karo sing gawe urip, kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek, sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek, sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu, sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampean lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Bagawan Durna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki Sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngono-ngonoke aku. Nek kowe arep ngono-ngonoke kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon. Ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedinan di papan Bagong wis kulino unek-unekke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho. Kowe wani karo Bagawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani. Ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ra masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupuh, tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngelekke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi, Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene ora tau unek-uneke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? As kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo githokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo githake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe.
Prabu Puntadewa lunga, bojone Purek kok malah ajeng jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggali apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek kok. Nah, ra ngapusi. Aku nek, "Ha apa? Kowe barang yo apa?" Gecek modal kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ora. Jajal sing jeblase kuwi. Blogegku sak lito. Lit. Aku terus to jemeno yen sira kuwi Bagong, bener. Bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja Sapraptamu ning negara Pancala. Nunamet basang kaliman tabe tinebene ngledune dumawing tawang-tawang. Linepatno ing tulak manu sinuwun. Leres kula ingkang ngabdipun Bagong karana nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinuwun Prabu ing Pancala. Iya. Sinuwun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinuwun Prabu Drupada keparang kula ngaturaken sembah semung keping pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Ponokawan Bagong padha raja Sapraptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trasta Jumena. Wah, Mas Trasta. Trasta Jumena. Nggih, Mas Trasta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya. Pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong padha raja Sapraptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trasta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana patih bekti kula konjo. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh, lole kenthos lalu gembol manyar-manyar. Bagong padha kuraja Sapraptamu Bagong. Nek niki mboten pangling ketara lole niku. Kali gembol manyar-manyar teruse duk neng dungkul dung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kala ngateng mriki. Oh, ya wis wonten aku sowan ning negara Pancala Bagong. Syukur. Padha raja Sapraptamu wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nune nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong. Padha kanthi raja Sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo, aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayoga nuwun ngadhep ning karsaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nune nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to Panakawaning Pandhawa kuwi sowan ning negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ning negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Sinuwun Prabu Pancala. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati kemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Cung Prabu Drupada menika nyatakaken
Dateng pekabaran sampun birta mbok bakul sinambiwara pawarta binandunging Karna. Menapa kepara saestu bilih inggih menika putra Paduka pepundhen kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening Bendaramu Werkudara apa dene Janaka apa nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali narang negara ing Pancala? Oh mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beto klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lek-lekane kok kelekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklak ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Ya. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong iki negara Ngamarta lagi ketaman pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngoten menika. Ya, sabanjure. Mula kowe kudu iso nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kusik Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Mongko ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur ning Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara Ngamarta, prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowan ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur Dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedhela iki piye? Kula niku kulina nganten niku. Lho. Kulina ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung dela-dela kok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patek cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Kula niku nganten biasa nganten. Mulai dan kuwi lah anakku kuwi dudu sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ingkang putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek Sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, lah upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki tindak niku wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina.
titip bojo ya, Gong. Iki kula gawa teng omah. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho lah gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke kuwi bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu kuwi. Sing arep melu ngopo? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-napa. Ning nek mengke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik dewa paring dawuh ki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa ki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Moli, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewi Wara Drupadi dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken Betor. Betor ya apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Wara Drupadi kula tumpakke Betor, kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya, Ndek. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh, "Kosik bingung ngrasaku." Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Peremban Durna, pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna, kowe mesti ngamuk. Jelas. Aniki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok. Jas nika pokoke. Wiladalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna? Kalih Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan niku dilamar wong bosokan kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biawarake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% melih mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lah lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase? Mula
Kula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kulane gumen suwe-suwe kok nduk njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho, Bagong supit ngono iso. Niki wit pertamane kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengko lakone piye? Mongko wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Tak takoni rabi lho sapa? Ha monggo. Napa ora pecah ndase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sesuk. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula geblak ket wau-wau lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Ya piye? Lho, malah ndukani seneni karo aku. Kula sak kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Para Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sadurunge gara-gara niki lakone. Mengko bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Bangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel ya kula. Iya piye? Anake iki dikeke apa ora? Kok iya. Kula kei wektu 2 kali 24 jam. Suwe timen. Lewayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. 3 kedheping paningal. 3 kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak keke Durna apa tak keke Bagong? Ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sanggon-nggon. Biyen kratone Pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nengga sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi ala salah sati wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Bagawan Durna. Kowe wani sekecap pendher sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajat ing Gedibal 17 wong arek nyala mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu kowe ora ngilo karo githokmu, ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipreksake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone, ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodoh karo sing gawe urip, ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodoh karo sing gawe urip, kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek, sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek, sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu, sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha to? Ora. Monggo bojo sampean lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat.
Nek ora bojone Begawan Durna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wonge ra tau wedi. Aku wedine ki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-unekke Durna, ha to? Mula sampean ajeng napa saiki? Sampean ajeng napa? Kula tak takon. Lho, kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso kowe karo aku andon pupuh tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngelekke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng kono kahanan kaya ngene lagi. Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tak unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? As kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purek kok malah ajeng jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho piye? Nyepelekke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ra ngapusi. Aku nek, "Ha apa? Kowe barang yo apa?" Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ora. Jajal sing jeblas kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Oh, ora. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pandura ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menawa sapa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caedan. Kae ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng lho. Oh iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Yo sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Yo. Beres pokoke gayeng. Yo Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya wis kulino namung tatoke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora metu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono Jawa ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning Datraya. Ayo metu njaba Bagong. Ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Hop sik. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki.
Aku ora melu dodo kamu to kok. Jan keparan tenan iki. Baleni ayo tangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe uga ngarepake Waradromati pancen kepara nyata. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke? Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli kadhetane Begawan Durna? Wenang boyong Waradromati. Nek kowe kalah kowe bali. Waradromati diboyongane Begawan Durna. Ayo, metu sapa? Legane ati. Ah, ngono iki. Bagong yen malegang legong Pana kawaning para Pandhawa Kladuk gecul kang mural ucul kowe lha ora kenyono-nyono lha kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sangganing para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene ming wong loro saudon telu saurupan. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa? Iki aku nek ora ganti. Nek ora salin wujud satriya sing pengpengan perang wis ora gayeng perange karo Kurawa. Ya, tetanana, tandangana Bagong legane atiku. Bapak kepranggo munggu ngayuda kepapak bawat nyobentar kepapak nyomunggu ngaloko lho ora pangling iki kaya Setyaki dasar Warayata Satringgar Borujiran Setyaki kowe lah dalah lah kok kowe neng kene Kurawa dampyak-dampyak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sedyane apa? Goleki menyang endi Bagong? Bagong iki ponokawanku. Yen cilik kowe wani gendhak sikono karo Bagong. Gedene wani nyilakani Bagong Setyawan. Setyaki sing ora trima. Wani karo Kartomarma sing tawedene apa? Ora minggat tebak dalam kene margane patimu leno pangendamu hilang dompetmu Kartomarma.
Minggir. Pangling iki Anoman barang ning Pancala. Wah, Anoman mere kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh barang. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong yen iso nglangkahi. Kuandane Sariman. Sariman aku Anoman mati dening aku pangkau tak ayone. Wah! Oh! Oh, mati aku. Wah, iya. Wah! Wah! Oh! Syah! Sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapa Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi pepalangi nggone bakal mboyong Wara Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapa Durna jebul kancane pirang-pirang. Le, kesik ta? Bagong ki ijen kula ketemu kali Sencaki. Sencaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatotkaca. Sirah kula dicekel kalau kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrepek mak kruduk ngoten. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah, edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman balang nggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil kula semanggaken dur nun. Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le. Nggih ngesaken dawuh. Sasana barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Wiwit kapan kowe joget Werkudara? Wah, sapa ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Edan. Oh, Werkudara iki. Wah. Dasar Bharata. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Wah. Demit. Kakang Dursasana. Werkudara winti Bagong? Bagong iki padha kawanku. Sapa arep gedhasi ora karo Bagong? Aku sing ora trima. Wah, omonganmu kaya wong mendem ngono. Iya, Ngek. Satriya kok iya, Ngek.
Mati ning aku. Wah, idak mati kowe. Oh, kaya apa aku sing tekaning mati. Iya. Ayo. Odan. Isin man kula. Kaisin piye? Kula maju rek kae goleki Gatotkaca Sancaki ketemu wale Werkudara. Lha kok sih ta? Werkudara barang mrene iki ngapa? Kakangne iki lagi lunga kok tekan kene. Lha duka. Omongane kaya wong mendem nika. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi, kula semanggaken. Mati kula. Ora mundur mawon isin. Kakang Prembandana. Pripun Mas? Bagong mboten isa disingkirke. Kula aturi majeng wonten ing pabalan. Tuh, Bagong. Ora minggat sing arep aku tiban cundha maneh mbok dadi mupat kowe. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Isin kula. Iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Aku mau nek dibukake ngono kuwi. Kaya kelingan jaman sing wis-wis aku. Kok le jembin. Aku karepe dhewe wirangan aku. Bawa dulu terus ndi? Wirangan, Ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Kula nek crita malah isin. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju nggawa cundha maneh. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampean nang bloko kali kula? Balik jaran. Oh, sengkune iki iblis. Malah ngomong-ngomongke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkrek. Sampeyan niku cangkem elek ora. Lho. Bagong kekuatane kaya ngoten. Lho inggih nggih. Bagong. Yen manyen iso nambahi Kyai Nenggol aku meguru karo kowe bagane.
ora pangling Yai Ndrawati. Kanggo Prabu. Kula aturi sareng sawetawis. Nimang sukmana mangadil luwih ana sasminaning sun jagat masisane Bathara. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu Baladewa kula aturi sareng. Kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwangi. Modar. Menawi Kanggo Prabu lajeng tumuli ngligo Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu iki Bagong iki Bagong menungso ora tataran lah kok malah Ratu Ndrawati. Kanggo Prabu sampun paring pangandika ingkang mboten sadèrèng. Menika ingkang rayeng Ndrawati ya Prabu. Ingkang rayeng Ndrawati. Ndrawati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Edan iki piye lho? Iki karepe piye? Kanggo Prabu menawi panjenengan ngginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ngginakaken senjata ceraka. Apa? Ceraka. Cakra. Nah, kados pangendika panjenengan. Sameneika Kyai Nenggala dipun du karo senjata cakra. Kowe tak tamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi sekar kembang setaman. Cangkeme kowe klira-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu. Panjenengan mboten dados monggo dipun pundhaken blek gelandang Nenggala legane ati wae. Janaka, Undendrem. Janaka, Undendrem. Siadi ngerti Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dhateng Indomaret. Edian. Iki aku kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janaka iki. Iki dudu Janaka ayo ngaku ae. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu. Ingkang rayi Janaka. Kanggo Prabu Baladewa mlajar-mlajar wonten menapa? Aku golek Yai Prabu Kresna. Kanggo Prabu Ndrawati mboten dalem papan mriki. Kanggo Prabu. Nggih. Kula aturi nyiram tenang sabar. Menawi Kanggo Prabu mboten mangke. Kanggo Prabu mbanyan iki ardane kamsu Kanggo Prabu samriki Kanggo Prabu. Iki kok mengko Kanggo Prabu karepe piye? Nek panjenengan badhe mawa bagus. Kuning mboten ter. Ora. Mboten ter mangan semangat nampane. Ora bisa mangke kula ngaturi wae. Ah, kowe Bagong kowe karepe iki. Pakde mlayu-mlayu ana apa, Pakde? Pakde mandura mlayu-mlayu nang apa, Pakde? Nek pancen Pakde duwe kerepetan kandha karo Antasena, aku sing bakal nglampungi, Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anak kula nang Pakde. Pakde Mandura, iya. Pakde Bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora?
Sapa Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngeloi Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena. Piye Pakde? Antasena saka ngendi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gombala, Pakde. Antasena kok kasatriyan Pringgondani iki gosok kowe. Karo omahe dhewe ora apal iki, Pakde. Omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatriyanku ngrandu Gombala. Pakde goleki sapa? Goleki Budewa. Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora minggat nenggala dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde. Anak Prabu, kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiramawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya gejegan. Anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kan anak kula pun Waradrupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yayi Waradrupadi sagang ladosi bapa Panembantuna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Waratrikandi, anu Waradrupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan. Tiwas tak basani. Menos ratatanan gugu ngarepe dhewe menungso kancingan. Wah, lah kok kowe iki ngobrak obak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja nglawan kendharan dening tanganing Baladewa. Nggir, Bu. Tiyang Agung Baladewa. Menawi panjenenganipun tiyang agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun, menapa badhe kula wadulaken dhateng tiyang listrik. Lah, tenan to? Lah, tenan kowe pake. Ayo, pokoke entekke wayange. Wis kentekan wayangan tian. Sing nang eblek wis tak tokke kabeh. Wis tetep konangan aku iki suarane ra iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya mesa konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kacacak menang cara lakonane. Nek Sinuwun Mandura mateni aku ben dipateni. Candak kowe aja mlayu, Bang. Wah, candak. Kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi kowe? Ora mlayu wis ora ana dalane kok. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali. Yo. Wis ra ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa? Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas.
Bagong, Nun. aku wis ditanggungke karo Hyai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Waradrupadi dikaro dening Bawa Penembahan Durna. Ning nganti aku gagal mboyong Nyai Waradrupadi, aku bakal nampa duka saka Hyai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentala karo kowe. Terus Kowe bali ora? mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Waradrupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta. Tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Waradrupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Ning ngono ora gelem minggat sing arepe Baladewa. Mboten. Glandang Nenggala mbok dadimu kowe ponakan Bagong. Wah, ada. Weh ana sing ora setuju siji. Marwa sing sang Katriga mulung mangrempak ing wadya Kurdakura rera nanggana magawe gelar Bagong Wonten dawuh aku ngaturke panuwun dene sira bisa gawe srana munduring para Sata Kurawa Begawan Durna modene anak Prabu Mandura. Nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit nalindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake Atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius. Iya tenan. Ya nek rika kurun, nek mboten purun, mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe ponakan Bagong. Aduh. Ora nggo jungkat cilik. Arep jungkatan sik. Wis ora sandadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa, yen ora kaya aja gelo. Nun nggih ngestakaken dawuh. Terus semana wonten maring dawuh Rama. Mbak Yumu atur tindak mrene. Oh nggih ngestakaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus to jumena.
Wanodya Yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Drupadi wonten paring dawuh Kanjeng Rama ning ngarepamu kuwi sapa menika Panakawan Bagong ingkang wis bisa gawe tentrem negara ing Pancala merga saka pamutahe Begawan Durna mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem trimah pejah mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jroning kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta mekaten Kanjeng Rama iya menapa dipun keparengaken kula sak rembag rumiyin kaliyan Bagong ya sangarepmu kono aku tak nglungani papan kene rembugen sing kanthi apik-apik nggih ngestaken dawuh wis kono Bagong nun penake durung apa-apa wis kon menake Panakawan Bagong wonten dawuh moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku satampang karamasane angel tenan nek ngomong nek karo wong wedok iki nek lagi pertama kaya ilate iki kaku sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes mila niki sisteme kawin kontrak tegese piye kula dados garwa panjenengan ning mengke nek sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma lah upama nggone tindak kuwi setahun panjenengan dadi bojo kula setahun yen lil tindak 2 taun dadi bojo kula 2 taun yen nganti ana apa-apa upamane sing jeneng tresna kuwi jaran saka kulina aku campur karo kowe saking kulinane terus aku ya ketukuran rasa tresna sing gedhe nek upama aku terus iki mung upama lho aku duwe anak karo kowe piye sesuk nek Sinuwun Puntadewa rawuh anake dipacul ndase kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan nek upama Sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis ra apa-apa anakmu tak monge monggo daripada kula omong dadi kere lho sampeyan sing momong iya berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono akeh sing padha ngayunake kelawan aku kowe becik nek aku urip karo kowe Bagong Puspawarna Alayub kowe iki arep ngopo ajeng anu buka gending apa mboten iso ame ngawur watone lekom menika saestu iya tenan wah jan nek ngoten kula wis ora ana tabeting antaraning Panakawan kali Bendara ora ana kepareng kula badhe ngadeg ya ngadeg kok saiki wae nggih alon-alon karang wong tuwa ning ngadeg ora iso sakal iya wah jan kula ya wis ora basa karo panjenengan wis ora sah basa ora apa-apa Yayi Wara Drupadi
Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati. Jan kaya siram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki? Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Lho. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe ning jejerku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ra iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe mung nutuki cangkir tek. Minta minum. Teng, minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo rat anur Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo Mlaku bareng ya. inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Ayo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Ngritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Inggih. Yo mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden. Raden meneh. Abdi dalem arep nendi kowe? Miat langening kalang panaglar pandhahan muncar tinon lir kekonang samsara tekan padang kula piyambak nggih melu prihatin. Negari Ngamarta pun dangu komplang Kakang Semar. Nganti bingung penggalihku nalika aku kudu ngupaya menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmaji. Monggo wis ora kurang-kurang nggone kelawan kadangku Yai Werkudara Padine Janaka bebasan tepung gelang kekalangan. Ngupaya menyang endi dununge Nyai Darmaji parandene ora entuk tandha-tandha menyang endi lenggaing Nyai Prabu Puntadewa. Dipol kula Ndara mula wektu dina iki Werkudara Janaka lan Kresna kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel ingkang wigati nyuwun pepadhang kelawan Kakang Semar. Senadyan Kakang Semar wujuding ngaceplik mung batur nanging aku percaya yen to Kakang Semar
ngerti sejatine menyang endi lenggahing Puntadewa kakangku. Ampun ngoten. Lah mbok kabedhao dodo kula kapendheta manah kula dereng nate ngertos. Lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing Sinuwun Prabu Puntadewa. Ming sing dadi kaget raos sing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa. Ndara kula Waradrupadi malah kondur wonten negari Pancala. Iya, pancen bener mengkono Kakang Semar. Lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka niku nanjihke garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sakmangke wonten pangandikan saking Sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon Sinuwun Puntadewa ngenipun nilar negari Ngamarta menika Ndara. Miyat langening kalanggiwan adar pandan moncar tinoner kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga ing jagat wasaning Bathara Werkudara. Iya. Lah kok bener ngendikaning Kakang Semar? Pun Kakang lan Siadi ketungkul ngupadi menyang lenggahing Nyai Prabu Darmakusuma nanging ora menggaleke lawan Nyai Waradrupadi. Yo. Mulayu Dimas, apa kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake seranane sowan luwih dhisik ora ketang sedhela ana ing negara ing Pancala. Nanjeke kelawan garwa ing Ngamarta. Wah, yen pancen kaya mengkono. Aku mengkari manut ayo Kresna kakangku tak derekke jlamprung aja nganti keri Semar anakmu dikanthi nggih mareka den prayekna semuriris
Niat langaning kalang wanaglar wandhan moncar non ler kekonang suram sorotetan padang Wilatala persasat kadidene lumampang wanci peteng papak obor sastra biar padang trawangan nggih kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala paman kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih kula tampi dawa sami-sami Durpada bapakku aku ngaturake basaku katura ya ora kudara tak tampa paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ya Arjuna ndak tampa. Ing pamaning Pancala nderek prihatos. Dhateng lampahan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngamarta mendranipun anak kula, anak Prabu Puntadewa. Ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Waradrawati wonten negari Pancala nggih. Aman. Sawanipun ing putra Indrawati jatosipun nanjaken babagan perkawis menika. Lajeng sakmangke Yai Ratu Waradrawati wonten negaring Pancala karesan mekaten. Namung kula nuwun sewu wonten lampahan ingkang mesinipun badhe kula aturaken dhateng resanipun anak Prabu Indrawati. Lho. Lampahan menapa? Ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan pun anak kula Waradrawati. Bab ingkang pundi paman? Nggih. Sakwangsulipun anak kula Waradrawati negari Pancala menika paribasanipun banjir mangsi udan awala. Karah para nalindra para brahmana satri ing sami ngayunaken dhateng anak kula sami ngraita lamun nalindra ing Ngamarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Ngamarta. Manah kula menika bingung. Pundi kedah kula lampahi ngantos Begawan Durna kemawon sowan wonten negaring Pancala badhe nglamar anak kula pun Waradrawati bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong ing nalika semono paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Waradrawati satemah dados pancaka rageng kaliyan para Sata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga para Sata Kurawa mboten nemungaken menika. Kalebet Begawan Durna lan Nalindring Mandura ing ngraka Tiyang Agung Baladewa kapracundang mengsah Bagong. Tumuli kula menika nggumun. Bagong kok gadhahi kekiyatan ing kados mekaten menika. Lajeng nalar kuna tumunten kula menika metang menawi Bagong nggadahi kekiyatan kados mekaten menika
ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Wara Drupadi tartemtu boten badhe wonten tiyang ingkang wantun Girikuda dhateng atmaja kula pun Wara Drupadi. Lajeng sakmangke Bagong wonten pundi? Bagong sakmangke sampun mapan wonten Taman Negaring Pancala. Malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi dhateng pun Dewi Wara Drupadi anak kula salaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking Negaring Amarta. Lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar Negaring Pancala. Nanging pakatinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun Jer Bagong menika namung derajatipun Panakawan paman. Lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi parilah dhateng pun Panakawan Bagong lajeng menika mangke kados pundi nggih? Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung dara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Mula ta mula sawani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong. Lah kok jebul Bagong mulang sarak dheweke ninggal malah ngunggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pancala kanthi paladan ngayomi marang Mbak Yumu Wara Drupadi. Nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka? Koko Prabu Lati lenggah ing prayogi. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Bagong Dalem bener ngendikaning Paman Pancala murang tata ing atase ming derajating batur. Lah kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan Kakang Mbok Wara Drupadi. nyuwun pangapunten kula menika namung sadermi ngayomi. Ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae. Lah kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ning gandeng Dewi Wara Drupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewo. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kowe wis kurang ajar karo Kakang Mbok Wara Drupadi. Mboten kurang ajar. Kadanging pun Kakang Yayi Janaka sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Kaya ngapa ta rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan 3 candra suwene. Dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku. Malah kepara kebeneran to Dimas aja ngruputke karo Bagong. Kakang Mbok mestinipun boten kados mekaten lampanipun. Panjenengan menika Prameswari Negaring Ngamarta. Teka Bagong wantun nyala wetah dhateng jengandika lenggah jajar kados mekaten. Malah semunipun radi mboten wonten ginggangipun antawisipun jengandikanipun lenggah kaliyan pun Bagong. Pancen aku ingkang njaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku ya nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku. Atiku krasa tentrem, atiku krasa ayem Yayi. Ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki ning gedhe dayane. Bagong bali ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa wae sampeyan nyatane ketone ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok. Pokoke aku arep nang kene sak teruse, nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Wara Drupadi.
Yen ngono kowe wani karo Janaka sing tak wedeni apamu kene marganing patimu Bagong. Aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kowe jejer karo Waradrupadi Mbayu Laidak mutar kowe. Idan Laidak genti kowe karo mutar. Bagong. Saya gawe pangeram-eram ing ngatasé satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jiring getih wedi mati. Iya, Bagong. Mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara, aku kembali ke sini. Iya wis kono kepenakno. Tandangane rak tuman wae. Janaka mboten kinten babar pisan. Bilih Bagong nyata anggunjak dhateng Kakang Mbok Waradrupadi, semune Waradrupadi ora wegah nampa karo Bagong, ditampa kanthi ikhlas. Lah dalah jagat diobati jagat Maestungkara. Lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong? Mung gumunku lho, Yayi Waradrupadi kok ya nampa iki ana lelakon apa Waradrupadi? Tak presanane kaca paesan Werkudara. Ya jagat paesane ngubut ora wayah bloro jagat. Lah kok isa-isane nglakoni? Resna kakang kowe ning apa? Sawise mresani kaca paesan teka mesem. Kaya lega penggalin Kresna kakangku Janaka wonten paring adhawu Werkudara. Nggih. Bagong kaya adhep ana. Ning aja kowe gendak sikor karo Bagong. Parmaduka Kanjeng Koko Prabu Janaka luwe-luwe. Kowe sumengkema ning pepadaning Bagong kae njaluka mati wong loro. Wah iya. Ada munduk-munduk iki ngapa iki? Bagong. Wiwit dina iki aku njaluk mati. Lho. Ngapa? Saka ngendi doan? Saka pis-pis ya. Bagong. Wah. Aku njaluk mati. Wah, carane ngono kuwi mah. Sone aja-aja. Bagong edan ora gagas karo aku. Aku patenono. Bagong aku patenono. Aku trima mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebarek. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe Panakawan Bagong. Aku patenono Panakawan babar sejatining wujud nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma.
Piye Yayi? Teka Paduka mimba Bagong solah sabawanipun boten benten kalian Bagong. Monggo Kala Prabu menika boten saged ngecul kumarucul. Nanging ing menapa saged jebles kalian Bagong. Sing tumindak dudu pun Kakang nanging uga Panakawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpikaku iki Dimas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ora iso omong cara Bagong. Rekaman. Aku sing ngomong. Ya. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula. Kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk dadak di protes. Angel lele mikir. Iya, Bagong. Dimas pun Kakang sayekti nggone Mendan krana pun Kakang upaya wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada ingkang Mendran saka negara Ngamarta Yayi. Prabu inggih kula sampun mangertos dayanipun Yayi. Namung mengatana tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Kula piyambak mboten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anggenipun ngupaya pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Koko Prabu kula mboten saged munjuk atur dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Nggih, kula nyuwun senjata pitulung ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Waradrupadi cinidra dening Duratmaka. Bineta ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yayi Waradrupadi murca. Ora dalah. Yayi Waradrupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Aseme dinggo. Lho. Sondi? Toilet. Tak kira nek ngrebut Waradrupadi wis udu hakku wisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yayi Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika gendhak sikara. Namung ngaturi pasrah pejagesang dhateng Nalendra kala wau Yayi Puntadewa. Ora usah dadak kowe bingung. Ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalendra ing pusur Bowi Prabu Kalimantara. Aku Nalendra muda.
kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Waton kowe gelem ngladeni lawan aku nata Kalimantara Waradrawadi. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun Waradrawadi kula mboten menapa-menapa namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel upami nyatanipun Waradrawadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika ketimbangan kula pun Waradrawadi kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun satrepipun menawi paduka tresna kaliyan pun Waradrawadi Drupadi tresna kaliyan panjenengan namung sadèrèngipun maduka mengku garwa dhateng ketimbangan kula pun Waradrawadi kinaryosa nanggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar jatining wujud pustaka jamus jlima klasa katon padang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, yai anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna, iku wonten dawuh paman. Ingkang pamaning Pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semeluga kowe Werkudara, ya. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, ya. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara Ngamarta. Ya, kuwi luwih prayoga. Iki piye kok dadi kanane kaya ngene iki? Lho. Yai Waradrawadi. Nggih, Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lho, menika Yai Puntadewa. Nggih. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Koko Prabu dene jeng ngandika Kanjeng Koko Prabu rawuh semunipun nandhang duka. Apa boleh kakangku teka-teka nesu? Nek karepku arep nesu karepku. Nek gandeng kahanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa? Yen nganti aku njaluk Yai Waradrawadi padha karo aku ngrusak bebrayane Kyai Prabu Darmakusuma. Ora prayoga Werkudara. Weh, mantene tak kandhanane sik. Bathara, wonten dawuh. Wangsul. Lho, kula kok kan wangsul pripun? Kyai Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur? Sampun. Aduh. Nek ngaten kula coplok anginipun dandan manten. Coplok kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Kula wajah bali. Inggih ngestaken dawuh. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh inggih ngestaken dawuh. Ngeran anak Prabu Baladewa.